Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali pemirsa setia channel Surolawe. Kali ini saya akan suguhkan konten tentang Mustika Kulbuntet. Video yang pemirsa saksikan ini lokasinya tepatnya di Gua Sentana. Jadi untuk kali ini Mbah Suntoro mendapatkan proyek pembikinan kolam renang di sekitar lokasi Gua Sentono. Nah, Gua Sentono itu letaknya di perbatasan antara Blora dan Ngawi. Di situ dibatasi sungai. Nah, itu sungainya kelihatan di depan itu. Perbatasan antara Blora Ngawi, pemirsa. Jadi Jawa Tengah, Jawa Timur. Ya, pemirsa bisa saksikan sungainya. Nah, kita sekarang turun ke bawah menuju ke Gua Sentana. Nah, ini tebing-tebing Gua Sentana. Nah, itu pemirsa bisa saksikan Gua Sentana di depan. Ini di sebelah kiri ada tempat buat sesaji, pemirsa. Nah, itu kelihatan batu Dineng namanya, tempat bertapa pada zaman dahulu ya. Nah, itu ada lubang ke dalam itu, kalau diterusin bisa tembus ke Jawa Timur. Nah, oke pemirsa, sekelumit kita sajikan tentang Gua Sentana, yang nantinya kita akan menuju ke lokasi di mana pekerja Mbah Ro itu mendapatkan batu atau mustika Kulbuntet. Di sini juga ada peninggalan batu lintang namanya, pemirsa. Ini udah di pagar besi. Ini namanya batu lintang. Ini tempat sesaji. Kulbuntet dibedil ora mempan ki. Itu peni. Tadi kok kene emang iki. Iya. Ya. Bedil ora mempan kuwi, Mbah. Kulbuntet kuwi. Assalamualaikum salam ya rijalul gaib, sirujud sirolah sifatolah datolah kudratullah, sekar telon watu mustika dampit jati jajar sirotakan manunggal terus tunggal pribadi ini pun mustika watu kul dampit jati jajar ubah pola sayang Gusti Allah. Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih kaharjan kawilujengan, khususipun ingkang tansah setuhu mirsani channel Solawe teng pundi papan kadununganipun. Mugi-mugi sedaya kinanjar bagas waras jasmaniah rohaniahipun lan batinipun, lan mugia dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun, lan mugia mang diangkat kamotan kamulyan derajat lan pangkatipun, lan mugia dipun tambahi rejeki ingkang kathah mlimpah ruah krana rindanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Sedulur, dalu menika channel Solawe badhe kontenipun nggih menika badhe menyajikan utawi nyuguhake nggih menika benda ingkang keramat, ingkang mistis, ingkang wingit nggih menika batu kol buntet dampit. Jadi kol buntet dampit menika dalem angsale saking petilasanipun nggih menika Sunan Bonang kaliyan Bajak Ngilo teng Dukuh Sentana, teng Guwa Sentana. Niki batunipun sedulur. Iki angsale dalem saking Guwa Sentana, petilasan Sunan Bonang sejarahipun kalian Bajak Ngilo. Sadèrèngé dalem medharaken dalem badhe matur marasiba cumantaka tengasane panjenengan sami badhe matur sejatine utawi sedetailipun nggih menika asal usule batu kol dampit menika, kol buntet dampit saking Guwa Sentana badhe kula medharaken kanthi sarenaranipun penggalih. Dadi badhe pedulur, batu kol buntet dampit menika kula dalem badhe crita pribadi mawon. Niki sejarah nggih angsale saking Guwa Sentana, petilasanipun Sunan Bonang Bajak Ngilo. Dados sampinge meniku di kirang langkunge saking Guwa Sentana niku kirang langkunge 50 meter badhe damel wisata kolam renang. Dalem temriku nyambut damel sak konco sak krune dalem niku watu niku diduduk kalih alat drill, alat mesin drill niku medal watu kol buntet dampit menika. Lah niki lokasi temriku niku pinggit gawat. Amargi sakrone kula niku sedaya niku tiyang kalih welas niku bedinen sakit. Jogi tunggale mlebet, tunggale sakit, tunggale mlebet, tunggale sakit. Lah akhire niki pun kepanggih medal saged dalem netalisiraken sakniki nyambut damel ngantos sarampunge saged lancar gasar barokah slamet. Dipun sedulur teng lokasi Guwa Sentana niku petilasanipun Sunan Bonang kaliyan Bajak Ngilo jamane niku peperangan. Bajak niku napak tilas, Ngilo niku pangilon. Dadi ken Ngilo sejatine awake iki. Ken nguri-nguri petilasanipun para luhure jaman. Lah temriku jaman wisata Guwa Sentana niku badhe dipun resmekaken niku watu dinenge niku diparingi mori, watu lintange diparingi mori, karepe desna sepados sakral. Dados masyarakat mriku niku tinggi bawon posisi. Dados niku masyarakat Sentana niku
wonten ingkang ninggal kralangkunge tiyang 7. Dados niku didamel bawon ta lokasi mriku. Jadi leluhure mboten trima ya disakalke di model sing aneh-aneh ngoten niku, akhire wonten ingkang ninggal teng lokasi daerah mriku, kralangkunge nggih pokoke masyarakat mriku pun tiyang 7 ingkang ninggal. Sejatine 9, tapi kan sing danten sing kalih saged dipun dislameti, diikhtiari, distigosai, disolawati, saged sampurna malih. Dados sakniki pun netal pun sae, sedulur te lokasi mriku sakniki pun didamel wisata, saged manfaat, saged barokah. Dados niki dalem badhe medharaken keginaanipun ya menika watu kul buntet dampit nggih badhe kula jelasaken. Niki saged kangge kerejekian pindah, kangge ngeraketke keharmonisan rumah tangga. Amargi napa dampit niki nek mastani dampit. Lah niki asale keng Gua Sentono, lokasi Gua Sentono yang dipun bangun wisata kolam renang. Lah menika niku sejatine riyen niku wonten wit jati, dan niku pun dipotong, diduduk didamel kolam renang. Teng ngisore tunggak niki angsal watu dampit kul buntet menika. Dan saged diwastani watu dampit jati jajar, saged dikangge kewibawaan, keselamatan, pengayoman, pamit yang badhe tumindak Allah sejolo, Pak insyaallah mboten saged temeka. Amargi napa diri kegiatanipun sampun wonten ing dalemipun ya menika batu dampit kul buntet. Jadi bos dulur, batu kul buntet menika mengke badhe kawula uji sejatine yoni tawi kegiatanipun daya magisipun saged dipun pesani sareng-sareng. Dados anggenipun dalem medharaken watu dampit kul buntet jati jajar menika angsale saking Gua Sentono kula cekapi semanten, tapi wonten atur katane kawula kang sae ngen ngapunten sak kathah-kathahipun. Ana wiji abang nang telenge bumi kairing para nabi wali. Alhamdulillahirabbil alamin.